para kadang siswa sampun samukta nderek ujian pendadaran paragan? Samukta. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemuda, para pinisepuh, sesepuh ingkang nganggo mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Sugeng siang para pamirsa, siang menika pepanggihan kalian DPD Permadani Kabupaten Nganjuk. Kula sesarengan kalian Bapak Supanji menika pangarsa saking DPD Kabupaten Nganjuk. Ing kalenggan menika ngawontenaken pendadaran sinerat saha pendadaran paragan bergodo selikur DPD Permadani Kabupaten Nganjuk ing salebeting pawiyatan panatacara tuwin pamedhar Sabtu. Mugi-mugi sedaya mahasiswa kadang siswa ingkang cacah 3 gangsal menika mangke saged lulus kanthi pambiji ingkang sae lan salajengipun saged dados juru ladosing bebrayan ingkang sae ugi. Matur nuwun. Wes dumugi rakyat mangsa wala. Binarung suarane ketawang puspa warna. Iya bumi. Ana manuk berkuku manggut-manggut. Sesantine para kula wangsa. Susilo prasaja salwiring gati. Rahayu-rahayu ingkang sarwi pinangan. Punduripun para rawuh kaparang sugeng tindak. Wabillahi taufik wal hidayah, ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bergegas likur.